Bel, ku langsung ayu tenan. Seneng aku delok iku iki. Lambemu, irungmu mancung. Jajan. Neng iki. Ngopo kok jen ora seneng karo aku iki, Bel? Ya Allah, Bel. Kowe iki janane koyo ngene. Pak mungkin biyen supire ning ngendi to, Bel. Anak kok jan iso main-main pipine. Mbokmu biyen jame apa to, Bel? Jan. Ngopo kowe men? Udah pipis ning tembok. Kaya dokter cak. Rok, ngopo men kok ketoke lesu men. Ngopo to ngopo? Lemes men ya. Iki lho, Bro. Aku ki seneng cewek, tapi tolak terus. Cewek. Kok iso? Delok. Ya ayo ngene kok kaya Saprenata. Ya yo. Ngene kuwi. Tapi denan piye mbek kowe? Kan iki tolak terus aku ki, Bro. Kabeh wis tak kei, sebarang-barang tak putih. Maneman ora tok kowe iki. Lah piye carane ben entuk aku? Ya sebagai kanca tak ewangi gitu pan. Nyekur cewek sepele ya. Nah, terus ki piye? Saranmu piye? Ngene wae, aku de kenalan. Tapi kowe gelem ora sih? Aku duwe channel dukun. Nek kowe gelem. Kan ora, Bro. Tapi aku ora tau dukun-dukun iki. Alah santai. Kowe lara ati to. Nek kowe gelem kita gak alamate. Ya wis, tak jajali, Bro. Makasih yo. Ya wis, Bro. Tak cabut sik. Ya, makasih lho, Bro. Sukses yo. Yap. Hati-hati lho. Oh, nah iki dukun spesialis pelet Mbah Gatot tidak jadi uang kembali. Waduh, monggo. Permisi, Mbak. Rene. Ana apa kita kok ini? Nganu, Mbah, masalah percintaan. Nom-nom anak nganu wong itu ora iso. Lah jero pripun, Mbah? Aku ki wis segalanya tak kene dene, tapi ditolak terus, Mbah. Lah iki piye carane, Mbah? Ya. Gampang. Jenenge sapa? Bella, Mbah. Ana gambare ora? Ono, Mbah. Kene didono. Ya. Iki, Mbah. Ola so. Iki lak bojoku non. Maksud lu piye? Wah, Balik. Kira, selamat sih. Kita